Priya ki tegese lanang. Nah, kuwi artine Wahyu Supriyo SH. Wah, nggih. Mungkin dari Bapak Lurah badhe ngersakaken. Heeh, Pak Lurah mbok menawa badhe tindak panggung monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Inggi, enten mboten? Bapak Inggi monggo. Heeh. Ya. Monggo Bapak. Ken kenal. Dipun aturi minggah. Awakmu lah wis kenal to, Lin? Lintang. Kae Pak Lurah wis kenal to, tahun pungkur lah wis rene. Sampun, Lah nggih. Ayo diaturi tindak panggung Pak Lurah. Nggih monggo Bapak Lurah. Heeh, turuk, turuk. Ayo Nduk, paranan Nduk, ayo. Monggo Bapak Lurah. Monggo minggah Ya Pak Wahyu. Ampun. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Nggih. Niki wau sing saking tebih cantik kok ciruk tuambah cantik. Saking pundi? Niki lho nggih. Nggih, niku. Saka kaduan ayu barang dicedhaki tambah ayu. Nggih Lintang Kairo niku Pak Lurah. Ya ampun nembah nun sangat Bapak Lurah. Badhe nembang napa Pak Lurah? Ayo. Monggo Bapak Lurah. Napa badhe dawuh rumiyin? Mboten napa-napa. Mun dawuh terus kok, Pak. Wah. Heeh. Nggih, napa badhe duet Bapak? Duet. Bapak Lurah saged nembang nggih, saged bisa bernyanyi? Bisa. Bisa. Oh, pendak tahun nyanyi terus kok. Wah. Oh, kene yo duwe gamelan elok, gamelan hebat. Lah nggih. Setiap anu ki yo latihan, Nduk. Kene iki nyenine luar biasa, budayane luar biasa. Nggih, berarti duet nggih, Bapak. Niku wau sanjange Mbak Lintang ken dawuhi, Nggih, kersane pripun? dawuhi niki tembang pepeling mawon, Pak. Pepeling. Oh, peling. Nggih, siap, siap. Nggih. Bawa mboten, Pak Wahyu, Pak Lurah. Nggih, mangke dituntun Mbak Lintang. Nggih, dituntun. Nggih, siap, siap. Rukun Islam, Pak Inggi, ayo Pak Inggi. Rukun Islam. Kirang rendah kedurun, Pak. Tidak, Bapak. Rukun Islam. Islam. Nggih, keduren Pak, jenengan mengke. Rukun Islam. Semonten nggih. Nggih. Kang limo puniki. Kang lima puniki. Jos, Bapak. Sip. Pon laras. Katindakno mring para sasama. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji. kang angka loro salat Kang angka loro salat dene kang telu. Ramadan
Ramadan nindake poso papat kapat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam rukun Islam purna. tepuk tangan buat Pak Inggi jos Luar biasa. Terima kasih Bapak Inggi, bawanya bagus sekali. yuk tak kuntak nong ning yuk illallah ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo wajib bangsa dielengke. Wis wancine padha nindakake Akan was kumandang wayahe sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran. salat dadi cakaing agama limang wektu iku tansah dijaga istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Salat sayang tingatake tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe Ogane ditambah salat sunahe Ayo semoga iku perintah agama ngelingolon ning donya mung setelah sabar lan tawakal pasrah kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. di jalan Indonesia. yo Tansah dielengke wis wajibe padha nindakake andang Wis kumandang wayahe sembahyang ngadepi wajib dawuhe pangeran. salat dadi cakaing agama limang waktu iku tansah dijaga mantuman lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh duhur lan asar Salat sayang tingatake tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe Prayogan dititeni salat sunahe
Jas. Nggih. Pak Inggi. Sembah nuwun sanget Bapak Inggi. Niku wau larene mpon ndak boten. Pripun? Dalam Niku wau larene kula mpon. Mpun. Ha nggih. Mohon. Ganti bapake. Ndak isin karo larene yo. Lah iya isin anake nyawer mosok bapake Jenengan ora. paling nggih mboten napa-napa. Sembah nuwun sanget Bapak Inggi. Wah, Nah. Bapak Inggi menika loman sanget. Lomo, Wah. lomo. Yes, suwun. Mahasiswane yo njaluk sawer. Jas. Malih no sampun, Pak Lurah? Sampun. Sampun nggih. Nggih, terima kasih. Matur sembah nuwun sanget Bapak Matur suwun. Lurah. Mbak Lintang Mugi-mugi ini- lancar rezekinipun. Nggih, pripun? Kadose niki ngagem batik bakaran tambah cumantik. Nggih, Ah, niki nggih. saking bakaran niki. Niki batik. Nggih. Aku yo duwe. Pundi? Ora tak nggo. Sok enek bersih desa tak nggone. Wah. Semanan sangat nggih Bapak. Terima kasih. Terima kasih Bapak Inggi, Bapak Lurah. Nduk Lintang. Nggih. Ini sinden-sinden Pak Kangko. Nggih. Sinden-sinden Dwi Dolaras ini ada yang dari jurusan tari, ada yang dari jurusan karawitan. Karawitan. Kalau Mbak Reno Congwe tadi ada dari jurusan tari, dari jurusan karawitan. Oh. Nah ini baru saja lulus S1 Wah, seni lulus tari. S1. Seni Ini tari. Mbak Okva Mbak Lika Okva dari juga. Sidoarjo. Oh, nggih. Kita perlihatkan skillnya ya di Ya, bidang boleh. tarian ya. Monggo, monggo Bapak. Nah, ayo nari. Ayo. Apa jenenge? Mbak Jaipong, Okva. jaipong. Oh. Engko gentimbange karo Lintang Kairo. Nah, ayo. Bajidor Kahot. Engko ganti ketokne bahwasanya mbak-mbak ini kan juga dari perguruan tinggi juga. Oh, nggih. Inilah hasil lulus dari ISI Surakarta jurusan tari. Monggo Mbak. Ayo Okva. Mbak Okvalika engko bar iki gek nembang gen nari sik diketokne skillnya. Bahwasanya Sinden Dwi Dolaras tidak hanya nembang tapi juga bisa masak dan manak. Ayo. Bajidor Kahot enek bahane anu nggih joget jaipongan ora, Nduk? Nah, ya karo kipas. Ya, wi diilhami Bajidor Kahot itu dulu adalah pedagang sate ayam bakar. Nah. Yuk, Bajidor Kahot. Yo. Ayo, Lintang joget pisan. Lulusan ISI Surakarta tahun 2025 jurusan seni tari. Jaipongan Jawa Baratan. Thank you.
Oh sik, aja lungguh sik, Pak. Iki entuk sawer saka anu, sapa jenenge Pak Salikun. Nah, nyo ditampa. Ah, iki Pak Salikun sing nyawer. Matur nuwun. Jadi wayang itu tidak hanya seni suara, seni gerak, juga ada seni tari. Ada seni tari, ada seni lukis juga, Lukis, ada seni pahat, seni musik, seni pahat juga ada. Komplit. Komplit semua seni Ya. banyak. Ada di wayang kulit. Nah, Yeah. makanya wayang diakui oleh dunia lewat UNESCO. Bahwasanya wayang adalah karya agung budaya bangsa. Wah, sudah mendunia internasional. Betul. Ya, Pak. Betul, wayang kulit sudah mendunia. Ini ada permintaan lagu Nduk Cahyu Caloro. Setunggal bojo loro angka kalih tombo kangen. Oh, nggih. Menika saking Pak Sutio, saking Pak Harto, Bakaran Kulon. Nah, Saking Bapak Sukiyo, Bapak Nggih. Harto. nggih, Bakaran Kulon kuwi yo biasanya setiap tahun mesti wayangan. Wah, nggih. Nggih, setiap tahun mesti wayangan ning dalange Senes kula. Wah. Nggih. Berarti tahun ngajeng, Bapak. Heeh. Sing dipilih sing ndi? Bojo loro apa tombo kangen? Ayo. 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 Nggih. Napa? Bojo loro. Bojo loro, oke. Nggih. Siap. Ayo. Mbak Okfa kan sukanya yang bojo-bojo loro. Orang anak aku siji ya. Wah, siji. Anjay. Siji A siji B ya. Aku mah setia. Wah, ngono. Ya, bojo loro diaturke. Monggo para kanca pun aturaken yuk dados. Ayo sampai bawah. Asal. Iya. Oh, iya. Oh, Sama Lindri Kairo. ada Mbak Okfa ya.
Terima kasih Bapak, matur sembah nuwun. Nggih. Ali-ali agong. Ali-ali. Dalam Napa? oh lagunya Bilang Male. ali-ali. Bilang kalong ali-ali. Oh, gelang kalong. Bilang kalong ali-ali. Oh, tombok kangen sing dimaksud. Oh, nggih tombok kangen. Oh, nggih nggih nggih. Gelang kalung ali-ali. Iya, kuwi. Oke, siap, Mbak. Pak, siap. Ayo ditambahi Wiwi rong nembang ayo. Telu sisan. Keroyok mbae ngatasi ora musuh canom telu iki. Ayo. Ayo coba. Dikeroyok siap, Pak? Dikeroyok bertiga siap? Oh, siap. Siap. Oke Los. dong. Los ya, Pak. Semangat nggih Pak nggih. Siap. Jian bergas terang. Oke, amin Pak. Sehat selalu. Yo, Oh, 75 tahun. Wah, 75. 75 tasih tahun, semangat. sehat panjang umur, Pak. Nggih. Kong nggih. Nggih. Yuk. Tombo kangen.
kasih Mbak Kong. Matur suwun sangat Mbah Kong. Nggih. Kita kru Dwi Jolaras Indonesia mengucapkan selamat juga untuk teman kita yang baru diberikan momongan Mas Togok. Oh, Mas Togok. Togok wi yoga Dwi Jolaras. Oh, yoga. Tapi anu entuk maratuwa ning kene nduk tang. Oh, datang mriki. Heeh. Nembe kadah putra. Heeh, duwe anak. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinaringan berkah. Nggih. Putra. Ki anu ya, Nak. Apa jenenge kuwi? Mau lagu Coro Jawa Watan sudah Jawa Barat. Sampun. Sragenan sudah. Nggih. Yang belum adalah Coro Banyuwanginan. Banyuwangen. Ditutup dengan Banyuwangenan oleh Budwi sama Nduk Mayang Anjarsari. Oh, nggih. Lagune Loro Sesigar. Oh, ngono men ngerti bahwasanya Indonesia adalah kaya dengan budaya. Kaya budaya. Ya. Yo, Budwi karo Mayang Anjarsari. Nah, yo lagune Loro Sesigar. Garap gamelan Bali ning lagune Banyuwangenan. Oh ya, coba. Kayak apa? Ya. Yuk, monggo para kanca, Loro Sesigar Banyuwangenan. Semangat. Dihados. Sik ditaleni sik kendange. Semangat Mas Gogo. Ayo, Yuk. mulai. Dadas. Waktu kembiar kabar mekar Yareng hati sampai sambiar Cinta suci Hamsing kapalan Ayah kenyati Sapa wong ngene sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kelihatane reng kritikimu Yang mawati kowo wong liya Sapa wonge sing gandrung-gandrung